Hari ini tetap gas, Bos. Kalau ini sudah tak persiapke masalah HP tak persiapke. Kira-kira ngrekam engko bar kira-kira wis gacor wae ora ket esuk lho. Iki piye to malah mau surung sik iki? Wonge urung mara malah mau surung sik iki. Meneh yo ora apa-apa to. Pinggir kene iki to. Tenang. Ya, enggak usah. Ben disurung tuk tekonge karek. Wah, sangun es batu e. Sampeyan pasang jaring ora, Pak to? Oke. Nek pasangnya aku seneng kok iso nunut ketane ya ngeten iki. Nek ngene iki terus iwak hauk. Insyaallah. Aku masalah ndek iki mau ngetuk siji ndil, aku ndek iki anu banget lho. Anu ketula-tula banget. Wis ora etuk konten, ora etuk iwak. Jadi tak critano nek saiki iki wis tak akal iki engko. Kudune kontenku kudu etuk. Iwak ya kudu etuk engko hari ini. Aku ya mau isin karo Edi aku. Iya betul meneh kok. Tetep betul meneh. Pantone iki ya meneh. Asik to. Nah, info ya. Info kolor, info pulo wis iso diliwati kae. Kae wis iso diliwati kae. Paling-paling ora nganti sedengkul kae. Lho wis iso diliwati. Terus sing mancing neng pulo kuwi ya wis mulai akeh lho. Kuwi sing mancing neng pulo mulai akeh. Sing nyobok ya ana, sing tingkring kae ya ana yoan. Kae sing agek teko kae ya ana kae. Ya toh? Agek teko. Kae kene iki wis mulai penak sing jelas iki. Tuh. Mulai penak. Nyobok neng kono kuwi nyobok. Lah kae nek sing nyobok ngawur neng tengah-tengah kae sabrangan kae. Nyapa to nek kuwi sing jelas diterke perahu nek iki mau ora mungkin to nek ora teko kono paling ngampul nek ora ngampul ora mungkin bisa teko kono kuwi ya ta lha kuwi ana sing anu kuwi ana sing mancing nang kono ngampul kuwi nek salah ya ora salah ngampul teko kono ta jenis men ngarepe bocore jenis men. Tapi sana sing nongkrong ya. Ini anak ya, Pak. Pakai. Mal pasang kalau dulu kan kegelan kae. Oh iya, Ding. Oh, enggak mentel. Betelku tetep karo Edi. Ora liya-liya pokoke. Pokoke betele karo Edi terus. Aku ndek iki tak kok. Masalah ndek video niki ora enak dadi aku ora upload. Nah saiki kok tetep tak upload. Tak akal pokoke tak akal carane ngatur baterai. Sore iki hawane iki ora anu, Bos. Ora panas banget. Hawane penak iki. Lah kono kuwi wis teko terminal ta? Tetep kene iki aku kok. Endi? Tapi aku kira mantep kok malah piye to kowe iki? Ora, ngene kan sampean ngetutke perahu ning mlaku aku ora iso mlangkah. Oh, padune aku pas kene iki. Iya. Wis, saiki kowe arep manggon nang ndi?
Kowe tetep neng kono sik. Yo lah. Oke. Aku tetep neng kene iki dhisik, iya toh. Wis. Pokoke dingko sing watut ikut ngono lah. Nek kono kira-kira babon-babone munggah, ya aku tetep nusul rono. Nek babone munggah, ning aku tetep ijek anu kene, Bos. Masalahe ndek iki aku neng kene jek di PHP kok. Urung etuk iwak neng ndek iki. Ya iki tetep tak lakoni sik, ya ra. Oke, bahasane ndek iki gabluk. Tapi kenapa tak baleni neh? Masalah kan ngene. Wong jenenge mancing kuwi gabluk kuwi iki ora mesti ndak dina gabluk terus neng kene iki ora mesti ndak dina ki iwake ora mangan ki ora mesti. Masalah iwak kan liwak liaran. Ndek ngilunga iwake saiki teko ya ora ngerti. Engko saiki engko etuk iwak sesuk durung tentu etuk iwak. Terus ndek iki gabluk saiki durung tentu gabluk. Kuwi pedomane. Ngono, Bos. Tetep tak baleni nang spot kene iki. Jenenge wong mancing iki ora wedi gabluk. Nek kowe wedi gabluk ya wis rampung lah urusane. Maksudnya urusan mancing. Iki aku sangune komplit banget, Bos. Lumut gawa, cacing gawa, pelet gawa, pokoknya hari ini komplit iki. Gambas sih ya nek lumut gambas. Ning aku cacinge nggawane siji tok. Cacinge nggawa siji tok, Bos. Engko nek dasare ngono ya nganggo pelet nek arep golek. Nek pelet aku loro, nggawa loro. Wis ya. Pokoke mulai mancing ki toto-toto sik, mulai mancing. Hari ini aku nganggo esen sing coklat ya bolo. Ndek iki nganggo esen ijo retok blas kok. Blas retok ndek iki. Iki aku nganggo sing coklat sik weh. Ben penak tapi kok malah potol sak tutupe iki piye iki mu. Sak barengamu podo. Manggone kene iki wis tak kei. Esen to, nganggone sithik wae. Ulet-ulet ngene iki. Sementara tembakan tak kei semeter kurang, Bos. Ya sekitar 90 atau 70 cm. Iki manggone kene iki didongane wong akeh anyar kok ora dongane piye. Dongane lah Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu apa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning ngarep, sing ning waduk Kedung Amba, terutama sing ning ngarepku iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rezeki kang disangkan paran. Iwak wujude mara ning ngarepku kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kau terus plung lap ngono. Yes, dikono. Banyune antenge kok ngono mosok ora mangan. Tuk. Loh, alah pelaris.
Laris. Ruk, alhamdulillah akhirnya ya dipangan lek. Lah. Alright. Telung nyari lho. Kan Lah mulakno kuwi kapan ijik ning order iki. kambangan kok dadekke siji. Kene ngejak dulu teh. Ora cetha blas kok. sih. Ya kambangan kok dadekke siji ya bundet nang ndi. Kari joran loro apa telu lha kuwi joran pirang-pirang kok ngono dijejer kabeh kaya arep ndalang wae. Daerah tonggone anom suwito ya. Masalah angin jadi pindah lokasi. Sampai kuwi lurae. Aku Alah, yung. Eh? Lumayan bos iki bos. Cacing posisi udan mangan bos. Lumayan. Cukup nganggo cacing wae. Cacing siji malah rentek-entek. Lumutnya malah utuh.